Jaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya bener. Leleng ta kula. Tutuk ndoro werku dorohe ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer gongke. Matur sembah nuwun ndoro Antasena nggih. Ya. Mugi antatos ing kamuningan. Sejatosipun dumados sing gara-gara ing manduk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho Di. Adi guru kedah emut. Inggih Kakang Rodo. Ingkang sepisan. Gara-gara ing manduk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter. Inggih manduk wonten ing Suralaya. Sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara ning kayuwangan. Mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng. Tumuntun paduka Pandhi Guru dawuh dhateng para jawata. Supados ambedol kayu menika kala wau minangka dados umpak ing Sela Kandha Waru Binangun. Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika mboten wonten wujudipun lemah sangar kayu aing ing damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun Brahmana ingkang malik tingal. Menika ugi mboten wonten angka 3 satriya ingkang lere keprabon mongko tumuli ambrah mutan. Nah menika menika contohipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli Brahmana menika saged dadosaken kagegere ing kayuwangan Suralaya. Dene angkang 3 titah ingkang pengin kembali dhateng pangwaosipun para Jawata. Titah ingkang pengin kembali dhateng pangwaosipun Jawata Kakang nggih. Dadi pratandha bilih paduka Diprabesti Bathara Guru tertembus saged mangertosi menapa ta ing dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten Kakang? Menawi wonten satunggiling Brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Inggih. Wong salwasul tuwin pinten-pinten lampaning kesampun laturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho Di. Menawi mboten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing raos dipadhal-dhal menika ugi gumun lho ing atase jagat menika mboten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sak mriki ingkang raka dereng saged andadaki miwah ngertosi dhateng dumadosing lelampahan menika kala wau. Inggih Kakang kasinggihan mekaten. Nah, menggah pemanggipun Adi Pramesti kados pundi? Nyun mangapunten. Nadyan kula piyambak ugi mboten mangertosi, Kakang. Sampun kula teling-telingaken paningal. Nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampan jagat ingkang satemah karya goro-goro. Ewadene mboten kelampah, tuwin mboten saged minanggihaken. Mula ingkang saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget Kakang Rodo menika paring cecolok obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Rodo. Ah, dalah. Lah menapa iki, Di? Menawi tetelo mekaten kedah para Jawata tridasa watak nuwu sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing jana luka angupayim ngupaya wonten pun didunungipun ingkang dados tok sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Rodo. Ngrakin nawang seso bingung tah ingkang minggah wonten ing Suralaya. Hakarya cingak kang samya mulat mangrombaing sanggaring para Jawata ingkang samya gantung sepo e kancana dayana dayana titamungganing kayangan menehi dalan to menehi dalan menehi dalan. Oh,
cinta. Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra, sak menika sampun kecepeng sinten ingkang dados guru garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narado menika wonten titah ing ngabiyantara. Nanging sereng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun pono kawan Bagong. Dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalindragung Binathara ingkang nedya sowan ngersani Adi Pramesti Bathara Guru, lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lha kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rodo, menawi nadyan dipun menapaken menika titah kula. Ha nggih, kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Nggih. Tumuli katimbalana, menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi. Nggih, ngestaken dawuh. Ponokawan Bagong padha rarjo sak prapta kita, ponokawan sowan ning kayewangan Suralaya, ponokawan Bagong. Nun amit pasang kaliman tabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya, Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah, sumung kemeng pangabekti kula konjo pukulun. Iya, Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki ta Bathara Guru ki wujute. Malak, malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget dhewe. Lengosoi kelek papat dhewe. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ing ngajaka ning kayiwangan. Nggih, nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ing ngajak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih pukulun nek kula mboten ngagem klambi. Ora apa-apa Bagong, nune nggih matur sembah nuwun. Tah werkencang warudaya mbak pak pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antarada. Oh nggih, kula mon tau ngerti. Pukulun Bathara Antarada wilujeng bekti kula konjo nggih pukulun. Ya ya ulun tampa. Pengestu lan tampanana ya Bagong, kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino. Dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Weh, pukulan sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, iya wis wae malah rekoso aku iki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong Padharjo sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama pukulun? Rama sapa? Rama pukulun Sanghyang Ismaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama pukulun? Aku kuwi putrane Sanghyang Rama pukulun Ismaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula, kali Gareng, kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lah kok beda ya bumi langit.
sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udenda. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nun nggih, bekti kula. Kula nek nyelokno apa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kaco iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjuk pukulane Madipati. Yo, pangestu ku tampanono. Nun nggih. Sanget anggen kalu dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan? Ngane-anehi. Teko dadi gegering kayiwangan, hawa panas sing sumundul ana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura. Yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita pono kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kagareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Tru, ngonten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora? Kowe ki beda dhewe. Ngonten niku. Lah terus bapakku sapa, Tru? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Keloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Taryem. Bojo kita jenenge Taryem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Taryem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumahsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem? Ha nggih, sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda lah sik. Mesthi enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas Pangeran ajeng kesetindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojone nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe ya meneh nek kowe nek nyeluk aku pangeran, ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku wis mawur. Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas.
anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dasane iki dadi wong apik ya mung sok golek-golek kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Sik Basir. Iya iya. Niki ora ini mboten padha kali kula, nek mboten napa-napa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya mesti coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapakku asline sapa? Mesti weh, blegegeg ugeng niku metu terus mesti. Ugeg-ugeg kene kuwi wis ora gerak bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi, Yem? Nek ngendikaning piyai sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku ra saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jane napa pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkarabala Balaupata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho. Cingkarabala Balaupata tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Lho. mati ning urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mulane kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degane. Wis arep utusan Yama Dipati kak kon nitik Cingkara Bala-bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane angin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki. Diduduhi mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngampunan munggah tekan riki niki. Nah, pukulun sasamonipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasamonipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa, mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane, kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula ana sinten, kula niki sowan mriki ora mung paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbane kula urip teng alam donya. Bangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Loro ati kula pukul. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong ngeran Bagong anake sapa? Niku ati kula diresiris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Bangane sam kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian.
arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing go nyiksa wong, kawah Candra Dimuka kolam pemandian dengkul mlacat kuwi ra. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulan Candra Dimuka? Candra Lukita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo. Dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan boten kersa paring dawuh boten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sampe sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wong e kepenak kok. Nek pancen bangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diira-iri tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan lho. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuatos, Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Surah bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora usah malangkrik iki anggape kaya nendi. Tenan, kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ora taya we rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Surah karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong, mboten saged sabar. Kedah sakmenika panjenengan paring dawuh, sinten bapak kula? Niki kula wis mumet ke sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Sakniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa, bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Wah, lah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita. Ora ora ana wanudya ing kengandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana manungsa kok mletek saka watu, jedol saka wit. Niku dudu manungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku manungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean sakniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ora iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ah percuma. Kabeh niku sendhan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu walang ataga. Sampeyan niku ngerti apa bamusike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngapa iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Weh. Dewa kan diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mletek saka watu, ora njedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksudnya? Kira celemongan lho iki. Iki si getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan tak rewangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas
nemeng nang kene dikandani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta, iki cepet iki. Ndek gang tasas-tasas ngono. Dumadi saka sabda kuwi mergo disabda dening sewijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora ming waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Ya ini ijik melek, kena mulai sekolah sesok. Wah, dengkulmu ya ra. Wah, Bagong yang ngaruh dewa kok sampai naik dewa ya ra. Piye maksudnya? Bagong, non, ganti iki mana? Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani, nge. Naliko semono, Semar, tumitahon yang jagat, kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catu Guru ya kuwi Kakang Tejomoyo lan Kakang Ismoyo sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale piro? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Iwang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru yen to pancen kepengen darbe ruang tumuli nyipto sarana nafsu ning Kakang Catu Guru sinipto dadi wujuding sarawita utawa bilung ing ngangka loro nalika si Ismaya nyuwun ruang ana ing jagat tumuli wewayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabdo dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong mengkono mungguh kang dadi asal mula mulaniro Bagong bayangan. Iya kula niki. Iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal bayangan. Ana ing Semar ki nang endi-endi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki. Niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi. Kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bim salabim dadi wong. Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku, mboten iso nek kaya ngaten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng kawah candra dimuka ben kula dipateni teng kawah candra dimuka ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula ngoten mawon Bu Kulun pen niku kula nesu tenane. Niki ada tenang-tenang mawon ta niki. Mugi andados ning kawuningan, kula mboten rada mangsa wang rai kula niku wis sabang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali pukulun. Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Bagong ojo kaya mengkono Bagong mundak ora prayoga kedadeane pun kajenge lha witena sampean wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming kaya wara ulun kok ulun kula mboten percaya iya nanging nyatane kaya mengkono as niku ming gawean sampean pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula nami sing kula goleki nami jeneng asma nek mboten jeneng mboten nami mboten asma kula mboten nrimakaken kula mboten nrimakaken heh Bathara Indra bocah iki nek ora tak seret nek repat kepanasan gawe geger Bathara Indra weh
Kang Narada. Menapi di? Kados pundi kawontenan sak menika sampun pinanggih ingkang dados tok sumbering perkawis. Ah, nggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek tuwinang gadahi pikajengan pinanggih kalian tiyang sepuhipun. Ayo dikandani orang gugu mongko wis dijarwani sejatine Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika bari tumindake mboten prayogi itu muli Bathara Indra kula dai supados ngedalaken Bagong saling bare marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ing mantu wonten ing kayangan Kakang Rodo malah dawuhna para jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para jawata. Ha inggih ngestaken dawuh. Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuh ana semaya bali marang papan dununge Gandheng Kulon wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan Bali Marti Kundulun bubarake lan mangsa boronggon kira bubarake sanggaring para jawata ngestaken dawuh Kulon. Yun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati. Purna gatine pananggilan. Sanata sasuka ndur kedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran Gading. Kadhaken sanggane para banceti manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacara ning keprabun. Kawis tingal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Pari purna sang noto kan repat kepanasan mergo aku nampa dawuh pengendikan iki Wang Pikulun Narada supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan lan iki aku gunampa dawuh meneh Bagong dawuhe apa kowe kon bali bali nanti bali nang jagat terus nek aku bali nang jagat kosek aku ki dewa kok kowe ora basa oh iya lali sik nun yang bener terus nek pun kula wangsul teng jagat nek wis bali nang jagat dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye?
Aku pokoknya kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Wela wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu meksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ra iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warai ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu, Pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggal tak ayoni, Pukulun. Aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhe ngantem aku plak-plak mumet tak ambet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dadane kok. Kaya ora kena kaya kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke jaya kawijayan aji guna kasantikan. Nek nganti kentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki. Ya. Ngopo go kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Somene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati.
Terus aku ngopo mlayu-mlayu. Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dinggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ana iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi ditenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki engko mrucut, aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo kowe. Iya. Tenan ditenono. Mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, ditakon dawuh. Ngono. Kok isih maju isih. Are ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudibianmu. Ketokno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku kowe. Bunuh mati. Waduh, mati ya. Yo, sambat to we. Ayo adu garis. Piye, Gong? Sip. Jos. Wiradala. Kena tenan, kena tenan. Tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garisku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garisku mlentung. Aku jenengane garis empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Yo. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Ora lunga titenono kowe. Dombane wong kok lunga, maju terus. Pokoknya nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nanti ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora nduwe bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanur. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale karyane. Kencang waruda yang pak pong bu bolong kali jode sopor sing gawe lah tadi kaya ngono kanane bageng ngamuk punggung surat tamtonir bayonir mikoro kabeh para jawa to podo bubar sarsaran ora karu-karuan di ngatas-atas lidi monggo melajar mawon di you
pacarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto Bathara Guru mlayu Den. Lah sirmu piye? Arep tok oyak terus apa mimandeg tekan semene? Nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene, nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir iki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula meng rembugan karo sampean ming jagongan perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepenginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngaja-ajai kula munggah teng kayangan kula ya manut lah yo lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora sawedi. Ditekati panjen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuwa aku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki toke sampeyan iki ngojo-ojoki ning kaya ming bombong kula e, ora bombong iki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Lah kok metu saka awakku lho? Ya engko aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru ya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujute we Bagong, jenenge we Bagong wong dugal kuwarisan wong sak kepenake dhewe. Kula utawa sak para widodara widodari ingkang samya ngonduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentos lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng paringipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng kepareng-ipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dateng sinten? Ah, Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo, Kakang. Oh,
busa oyon. Wes mukang
mawar raras. Nunamit pasang Kalimantan tapi nebina ini loh duni dumawain tawang tuwang Oromo Pukulun Sarawo Paduka wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Oromo Pukulun Ong Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng iya iya kulup Atmaja Ulun Bathara Tunggal kita ngaturake bekti lawan panjenengan Ulun wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggali Ulun ora liwat pangestu Ulun tampa nono kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan handa dosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara Tunggal Ulun dene Paduka Rama Pukulun ning ngundharandir bawono kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir menawi dipun parengaken ingkang putra Cemadung dawuh Pukulun menapa badhe paring midono dhateng ingkang ngabdipun Sang Hyang Tunggal upamiya Paduka Pukulun badhe paring pidendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala wonten Paduka Pukulun tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi nah menawi Paduka Kanjeng Rama Pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Pukulun Ong Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng tunggal wonten timbalan yakti jagat horeg krana solah bawane atmajaning siye semaya ya kuwi panakawan ingkang aran Bagong ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayiwangan Suralaya satemah Atmaja kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuking Bagong krana pamutahing panakawan siji iki menapa pamutahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayiwangan Suralaya Pukulun tanon le kejaba amung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuwane mongko tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan si Manikmaya ya Atmaja kita sapa wong tuwane Bagong mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhang ya kuwi sarana wayanganing si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan Atmaja kita ya kuwi Catugura ya Tejamaya ing nalika semana uga kita paringi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsu ning si Tejamaya mekaten Pukulun ayo wong nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita Ulun tuding minangka dadi wakil Ulun muduna ning jagat tentremna jagat saisine Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen ki mboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendho kamurkani mula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine panakawan atmajaning si Ismaya mau Sang Hyang Tunggal ing yana dewa yen nuntun wong aprang kasangsaran ong ong ing ong Pukulun semban kula Rama Pukulun pengayoman kula menawi telo dawuh pangandika Paduka mekaten kula mboten badhe selak dinten sak mangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumidir tedhak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun panakawan Bagong ing sayekti ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados ing Bagong wonten ing alam padhang surti tingati-ati duga-duga digawu mesake lawan maju kita si Manikmaya ingkang sejatine wis mblabarake apa ta dumadining Bagong nanging Bagong mboya percaya pengajaping Bagong mung siji amung dewa ingkang wis nyipta kelawan
ponokawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngestaken dawuh. Menawi ngaten kula rong kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mandap saking alang-alang kumitir jumujuk wonten ing Madyapada ulun kundurun ing ngendaran diri bawana sembah kula ingkang dereng angking jengkar paduka Hyang Adipu ulun. Sarawujengan diko Kanjeng Koko Prabu jimat semban kulo ingeng rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka yai tansah pinanggih ing awidadan nering sambi kala sawanipun ing ora ing Durawati Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro werku Duraya wis ndak tampa sih diatur bekti alon kakang pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Kakang Semar ndak tumpuk. Ora liwat tiba padha-padha. Sinuwun Darawati bekti kula ngidin. Iya ya Kakang Semar ndak tumpuk. Darawerkudara bekti kula. Ya Semar ndak tumpuk. Sejatosipun sampun ngantos kadhangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenengan ingsun. Samun ngantos dipun dangu ponokawan kok dinten sak mangke godhang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kali Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip. Mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nenek anak kula Bagong pun mboten wonten nggih sampun mboten napa-napa. Jarakan wong urip ening alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miat langeneng kalanggiwan. Akar pandan moncar. Tinonler kakonang surem sorot etan padang. Kasoran pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga. Dereng ngantos paripurnama ing Balwacana. Kasaring ing tumep saking dirgantara ing Sang Hyang Pikulun Manikmaya karya kagiyat kang samya mulat. Langlang ing tiya mangung-mangung-mangung. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur.
kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Yaya Punta Dewa ulun tampa. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Yaya Kresna ulun tampa. Guru hakiku aku ngaturake sembah. Iya Werkudara ulun tampa. Kukulun kula ngaturaken sembah. Yaya Arjuna ulun tampa. Wonten menapa kukulun semengko tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedhar ingkang kathah tu wonten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa Kresna kula wonten maring adhawuh dadekna kawruhanamu sira Punta Dewa uga nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal sabab kayiwangan geger lho geger wonten menapa geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ora tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng ya, yo. Atai tro. Cuma ngawur-awur urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butul awur pantriting turanggo esti ngandel ora kukulun Bathara Guru mudun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus apa niki laporane Pandhawa tenane ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dirpi loro ora bakal ngrasake loro. Nek pancen pepundenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsu Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Heyo. Wulo, aku sing maju malah si kira tekle. Gareng kok ketingklang ketingkling. Piye, kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa. Kon ngendhakke pepinginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggere gareng melu-melu apotele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, ndek utang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae semaya wae. Senin, Selasa, Rebo, tanten-tenten ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Ak petoke nolo gareng arke wangi Bathara Guru pan. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kinjang ing risang mawe gandrung gong Bagong Legong kowe kok mendelik mripatmu Kang Srupan demit apa le kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane endi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah.
pol paling ming gembus asmara gubuk gembus dengkulmu mlocot gubuk asmara jeli aku ngrungokke bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurupmu aku ngene iki pancen wis tak niati kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa kowe tau muni ketemu bapakmu tau ta tau karo Petruk ketemu bapak jaman aku goleki bapak karo Petruk ya truk heeh bapakmu sapa Begawan Salantara ya Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali manggone nang ndi saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa ah kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to padha aku karo garengki Kakang Adi nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mulo dituwake gareng bangane Petruk terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora adil ora ngono kuwi lho lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka iki aku dalam rangka golek babe babe hutan dengkulmu melocot kuwi ora ngono mulo ora sang alang-alangi pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho gong ben sehat ora mung tetengok wae pancen sengaja tak oyak Bathara Guru pancen tak oyak sebab apa kok tak oyak dheweke tak takoni bapakku sapa malah cerita aku iki gawe dandane saka ayang-ayang apa kowe angsulan apa ora maton ora ketemu ngakal aku gelem nampa wangsulan nek aku iki saka ayang-ayangane Semar neng sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku nek ora aku ora trima Abathara Guru ki dewaning para dewa gong as kowe iki rasa melu-melu kowe lunga ora ora lunga jotos iki kowe gong ora edan kowe aku kakangmu lho kakang apa kowe ngewangi Abathara Guru kakang Petra lunga ora kowe gong eling gong aku ora edan eling kok aku ra edan kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku ambo aja kok kowe nek krubutan sak bojomu anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh aku ra wedi karo kowe ning kowe iki adiku kowe do lunga ora ora gawe mumet sirahku lho iki aku wis buyar tenan iki aku ra ngombe minuman wis mendasku lunga ora aku sing mambengi karo kowe le aku sing menggak karo karepmu piye aku sing menggak karo karepmu piye aku sing menggak karo karepmu wah lumut ya jane kowe ben sisan gawe ayo wah wah antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaene reng. Ayah. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora dolung. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wedus. Hah. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, aku tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo artiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu.
kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sang arepku? Aku arep ngamuk ning kayangan arep ngamuk ning pasarku iki hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kae adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kempes modar kowe. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Waniro Semar ki dosa apa? Semar ki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drei wetenge. Jrantal galu. Wah, katoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh. Maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngelik karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Okay. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nunggu ra metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora. Kene wae tengok-tengok. Yo. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi di kopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandul nang kene kok. Hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, weh lah. Dudu bapake. Den sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mburine mesti rasa kuwatir. Heeh. Mula kok ngelelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku doro we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan opo menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakamu tok ajar mergane apa? Ndhe utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caidan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho aja guyon aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun lau kreb banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pilon Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-andhane ngayal. Iki lagi dadi top-top wayang lho. Lho. Top-top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak butuh.
Lah nek upama aku sing mepanake kowe wani karo aku opo piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira geceke ndase kowe, geceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Iki ora apa-apa nek mentok tendangi, pamere nggih sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan tempulo. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwat kowe. Wah, cah edan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nang ndi werku Dara? Isin aku. Isin dhewe nendang sirah ngene ora apa-apa. Bagong lak kandhani manuta. Ora. Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel. Mboten. Sampean malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalung ora sae ne. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampean bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenario ne? Ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene bareng ngoyak. Tak oyak ben ketok gleleng ya doyak wae ya. Dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sampai iki. Bung wilahing. Lho malah janturan kusi. Bagong wonten dawuh. Sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo. Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya, iya, iya. Iya Bagong, nggih kakek, iki untuk keterangan aku iki. Genah cecombahku iki.
mesti ngerti lo bapakku ambok yakin sumpah gak pukulun gak? Iya ulun bakal cerita lawan kita cerita apa? Sejati apa yang diucapake dening Manik Moyo mau bener tunggal dene kusike Bagong kusike kusike ojo ngawur kusike kula omong nek mung cerita kaya ngoten yen Manik Moyo ingkang cerita mbok menawa kita bener ora bisa nampa nanging ulun ingkang cerita merga ulun ingkang nyipta kita wo sampean iya berarti kula nek dicipta kali sampean kula niku lebu anak sampean mesine kudu kaya mengkono mar shh. Aro bapakne kok aku anake Bathara Tunggal ya, mar kowe ya anake Sang Hyang Tunggal kowe adikku apa kakangku pancen bocah marai mumet to Bagong wonten dawuh nalika Semar rusak ragane tumuli mudun ning jagat sayekti jagat durung kanggonan menungso wah sepi banget ya Pak menungso ora ana sing ana bangsaning jin lah nalika semono Semar mangsa kijenan mung ana siji ruwange kuwi wae beda papan ya kuwi kadange kang aran Tejomaya nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya nalika semono Tejomaya ya nyuwun ruwang Ismaya ya njaluk kanca ulun nyipta swijining ruwanging Togog utawa Tejomaya ulun pundhut saka nafsu ning si Togog ya si Tejomaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung nggih terus Ismaya tumuli njaluk kanca nalika semana ulun bingung kepiye munggo gone ulun bakal nyipta swijining titah tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulum sabdo Semar Ismaya kita wis duwe ruang ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungso kang aran Bagong ya kita kuwi pono kawan aja pukulan matur sembah sewon matur sembah sewon Rama lu kok Rama eyang eyang Rama kok eyang Rama panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula aja tetep kita dadi anake Semar tetep dadi anake Semar mergo kodrat kudu mengkono lelakone mekaten Bu Kulon iya wis aja ngamuk ya nggih nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon cedhis tenan ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi matur sembah nuwun Rama Bu Kulon Sang Hyang Tunggal iya wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun, Bu Kulon, sampun. Eyang Bu Kulon ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa, nanging pancen ulun ingkang manabdo. Wekasan babar wujud titah ingkang srogal srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong matur sembah nuwun kula sampun trima pukulun wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, pukulan. Leres pengendika panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nggih, pukulan. Iya. Kena ngapa kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, pukulan. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mengke mboten dibayar, pukulan. Bagong wong edan
Ulun kundur makayangan. Salam kula katur betul-betul ta ulun. Iya, ulun salamake nggih. Nderekaken sugeng tindak pukul ulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Darawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae, wong kaya ampu kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak Dik? Metu. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki apa to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sak dermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ngampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk ndoro warku dorohe ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer go nggih. Matur sembah nuwun Ndoro Antasena nggih. Iya. Pus Padang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Antene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa mir? Ya, Pak ngono ora mir. Ora tetep mir. Oh iya. Bagong, nggih ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Bagong. Ndara Werku Dara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih, badhe menapa malih niki terus teruse pripun niki apik. Ya wis nek wis ya wis ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau kena ngopo tengok-tengok kok terus geletak. Turun tak mek-mek yang mati kok anyep kabur bapakmu mati lengkung. Aduh dia, ibu bapak ingin menopo. Boten ngertosangkan teranipun, ngedengipun lenggan terus. Kados mengatakan kawan teranipun. Ngopo bapak nih, kalau boten sakit dipun tilar piyambak lho bapak nih. Thank you.
pacarian putra lamun kawakasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh. Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh. Pak ne sampeyan kena ngopo bapak sampeyan kenging ngopo kula tasih betahaken bapak supados angampi gesangipun lengkung bapak sampun sedo pak ne mbojo kaya ngono to aku ra iso urip ijen pak ne lengkung lengkung kesumo nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni iya Parantawati Tobat. Raden, Raden kawontenanipun semah kula kados mekaten. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Nuturi Mas Pausaken dhateng kawontenanipun. Inggih ngabdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertos sangkan paranipun. Lajeng keselak. Watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sak mangke sampun mboten saged nglawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih, welah dalah kaya ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Rontowati. Nggih, Raden. Wis ora usah kuwatir mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo probeya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone slameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen? Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anggep marang kuwasaning lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrate Hyang Mahanasa. Inggih. Luweh akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodhok seleing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas matur sembah nuwun. Lah arep piye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Nggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh, awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendhak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awak dhewe ora iso ngerti, sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Nggih. Wis lengkung rasa nangis. Nggih. Sareng kula ngertos pangandika panjenengan. Lajeng tu mulai kelas lahir batos kulo. Nyatanipun tiang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiang sepuh. Romo kulo piyambak nadyan kulo ibu kulo piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tu mulai wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ing ngadiga ngadigo ngadiguna. Nyudo, sumongah sesungaran sombong umuk kekuatan yang menungso kuwi sepiro. Paribasane mung bledhug ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngerancang urip sak terus apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrondo? Apa kowe arep golek bojo meneh? Mergo lengkung ya isih butuhke
Probeyo dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kalian Ki Lurah Petro. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Heeh. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekan ning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha. Ge anak siji. Mengko dipun westani angge-angge orang-orang. Kosek to, aja sok sembrono kowe iki saklae dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No. Kowe nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko sak kaing para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki meng upama lho. Inggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Inggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi ngene lho aku ki sena mongko ya urung mengko garwa mongko wong golek bojoku ya angel wong golek bojoku ya angel kosek to tak omong dhisik wong golek bojoku ya angel wong golek garwa ku ya angel yen kleru nggone milih garwa ku bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat, tobat namung gumantung anak kula nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Nah ingaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki ki anak Petruk ya senengane banyol, boleh-boleh saja ki basa ngendi. Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu menawi tresna inggih monggo mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrah kemawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi randha menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lah inggih. Mila kula nderek kalan panjenengan kemawon Raden. Ngopo lengkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso adoh-adoh saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono mergo dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem. Isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis rasa to gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune ning drep sila geni, aku tak ngrukti kunarepaning Petruk kantong bolong. Bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendoro ki nulungi malah areng ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa.
lek mati ki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Rontowati. Kula wonten dawuh. Lha gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih. Lha kula menika ya Rama menika ya wing pimpin kok digagas banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Mergo piyai kuwi wae piyai pinter. Ngaten bapa, kana mundur ngestaken dawuh. Kana urang turati kana nyetlika apa ngopo kana. Kula tak teng mriki. Masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Kowe ngopo e, Truk? Ngopo ngono lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok, mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe iki tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dimateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kulo petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantri wedok ora ana kula nyandang manten dhewe. Monggo pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go pratikele Warantawati supaya ana wong sing tekan kene. Nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo petruk berarti petruk sing mantri petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati mangsawang anak kula lengkung isih enom isih bocah nek nganti kula mati sapa sing ngrawat anak kula ngono wae to nggih kowe ndek pusaka to napa pethel gadah kene tak silihe pethel siji arep disilih tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli petel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok jurne suweng mung disilih petel kok ora entuk. Nggih, siap. Petel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene petel iki kondange ampuh. Wah, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh iki kegila-gila. Nah ngono petal iki ampuh tenan tak pujane dipuja napa wis kowe menengo wae. Sampeyan gawe masalah iki. Neng nganti bojoku weruh, engko bingung, kleru, wah sampeyan sing kula tempuhke kosek to. Arep apa bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jongko patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Neming Kurawa iku kula wani, Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna, mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus? Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok, nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa, wong iki mung saka pethel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki ben teng mriki men dipateni Kurawa, men digo Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk.
apa? Lah. Oh ya iso padha lho, nang jroning wonten tipe, tip dengkulmu melocot kuwi. Ora ono kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya cat anu cirine siji, dheke ra di jenggot. Ya mongko tak tukulke sedelowe gampang. Ora sampeyan ono bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengene garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu iya, ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe petruk. Ning saka wong lho, sak arep sampeyan. Tak undang Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Kumbolo kok kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adik lanang Cak Bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresno Petro ora? Petro ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petro, nek Petro kesel njomboyo aku mesti totoh pati ngewangi karo Petro. Ning iki kowe arek kelangan karo Petro mergane Petro arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhekani karo Satrio jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kuwi nek ngenyek iki ketoke nyrempet ning diel. Ora usah nganggo Satrio njo dipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sopo? Pegawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing ado. Lah terus sing arep digowo bapak njo dipati, mburimu kuwi. Wuh, gaweamu apa? Iya. Seko apa ini? Seko petel. Lah kok pinter kowe. Mbok tulung dingklek ku ngomah kaya digawe wong. Gawe macan apa ya mengletak kowe ini? Ura atos-atos nih ura. Lah terus, apa wigatinnya kok kowe nekak ke aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Iya. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawon. Werku doroko, Petruk mbirimu lah sing goro-goro raono. Maksud lu? Kowe tak dandani Petruk, dah kowe engko goro-goro gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kok dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku, kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing ya wangsulan, nek ora dijak omong garing rasa omong. Engko nek garing curiga karo aku, cubriya curiga, curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasa omong. Oh iya, iya. Manut aku, wah jan setan lan. Yo ditenono, suwe tak kon dadi garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambegan. Wis aku engko bakal mujo karo kowe. Heeh. Nek kowe tak pujo kowe bisa dadi Petruk. Ki arep diru-diru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Iso ciloko lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki engko gawe wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Okay. Ya warna-warna to Petruk ora san dadak sing warna-warna butuhe kowe kelakon penjang kamu. Nggih. Okay. Kakang Antasena, nggih. Okay. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngara Ramba. Oh iya.
ngenteni gareng karo Bagong goro-goro ning kono. Iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye truk kabare, truk? Sampeyan wong sulan piwun? Ya ape-ape wae, Reng. Rodo kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pember. Iya, iya. Ayo padha nang nembang Sitom Parisono. Napa? Sintom Parisono. Sinom Parijoto kok Sintom Parisono. Lah ya jeneng ora apal kok ya rek nggih mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga Petruk kowe mangkato sing ado. Kakang Antasena kowe mangkato kono gara-gara. Iya wis ngendara wis ngene ngis ngestoke dawuh. Ora sah basa lho kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya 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 ngestoke dawuh. Wis ya truk aku tak mangkat truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting. Aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel. Ora sah nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang. Terang terus Philip. Malah tompo butawa bolam barang. Es ngono Petruk mlayu sing ado. Petruk dadian saka petang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-kapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibane dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Purnaina panalingani lolo majaring ratri linenggak jangkani roka abisan nananeng perang broto yuto ong aneng perang broto yuto ong cakina wis mendem yang ini ki. Yang ngatasin yang ngarep mati ya kok dada nyewa belangkon karo Surjan. Petro! Wonten dawuh panembahan. Wah, kowe iki kepiye to? Apa kowe krasa sejatine? Yen to praptane ing Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid Joko Siwerkudara. Nggih. Kuwi gantine kowe tak kandhani ya, Petro. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus e mau ya? Ngamaning Mbah Ana. Babar kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Perkudara mbutuhke sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaratte dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaratte dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nyek jaba amung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadak kau kian gunung tanpa guna. Kau yang mengharap mudar mula waktu dina iki pasrana jiwa ragamu. Pasrana jiwa ragamu waro Begawan Durna. Kau yang bakal tak boyo mana negara ngesti nga pateni, Petro. Hing. Cumangkah anggru sesumbar lindu bumi kunjing. Kumaluduk kontor katop. Hing. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sik gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apa kowe ra miris? Ganku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Wah, Petruk kantong bolong kowe rasa ngayal.
Kowe ora usah ngayal karo Bakalan Dono. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dening para santa guru. Terlalu edan ngajar Turno Wen sak durunge mati ya golek pemarem Jyotosi karo Pendhita Durna sih. Wah. Petro edan. Durna bapakku. Merkudara. Aku wis omong karo kowe aku hae sing tekan kene kok dadak disiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya ngleleng. Neng Petro mana ngajar karo aku Petro ki iblis lanater. Aduh, sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Aduh mripatku ki piye werku darah kok akeh. Teng klebir ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggo ndak semaput. Werku darah. Lah, gandane. Semaput. Mana aku dibatang-batang sih. Wes aku dereke kene Werkudara kemuli. Yo. Petro, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syaraté aku kudu mentolo madeni kowe. Nikmat patimu kudu mapan ana ing negara Ngastina. Nderek, kula mboten ajeng silak. Petro niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampean mateni Petruk sampean wuwuh ngelmune Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun Gesang Ndara Werkudara kula manut niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati nenek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani Gesangipun Ndara Werkudara kula ikhlaske mboten ajeng kula tutup-tutupi kula mboten ajeng silak pun mawon mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara kula manut. Bagus. Wes. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, ciloko iki wes. Wes pasrah karo pepesening kodrat wae. Wet. Aja pukulan. Aja pukulan. Aja pukulan. Ada pukulun dengan terakhir sumpah mah bakti kula kunjuk pukulun Petruk uang gecolku marucul selagi ini Jawa itu rawuh wae kok isih bisa kok yang ngomong kok ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya aku kok yang ngopo tuh yang ngundi-ngundi mesti sarwa seneng ini jane atiku ciloko Petruk dalam ulun ngerti pesambat kita nggih. Lha niku pripun pukulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, puspinesti kita dadi lantaran itu medhake kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petro. Lah ming sak kula kok dadi lantaran itu medhake kanugrahan niku pripun? Itu medhake kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhak ing kanugrahan
Ya kita ingkang sak mangko ki naryo dalan tumedhak ing kanugrahan Petro. Waduh, waduh. Ora nyono babar pisan bulu uripku ki ya mulya. Ing ngatasé nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalan ing kanugrahan. Nggih, mugi-mugi kelepetan dateng dayanipun kanugrahan mengkono Petro. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, mergo Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita nolong gareng lan adik kita Bagong apa dene wong atua kita Semar. Nggih, pukulun nggih. Aranipun mengapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata. Ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wayu katentreman pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi, kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndra Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesdi Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono ngono. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika. Mbuya, mbuya. Mbuya, mbuya. Nungane ora lulu kita malah kok ora basa kalu ulun. Oh iya lali e. Ya nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek kita bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lan pemunden kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki Petruk. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya ku nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ning negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten ning negara Ngastina. Slametna asmaning kepundhenmu Siwerkudara. Oh nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Iya Petruk mara gage tampanana. Mubang wang aruno kati netraan ing anggorapo kanikoro saketer kini dungan ingkung lirwowo sing bini panco pepetoking ayam wono Petro. Kita wis ulun sedo dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Moro-mongso barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng. Jeneng ulun kundur ana ing kayuwangan aja lali. Sawise kabeh mengku katon padhang, wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh pukulun. Sembah kula ngendhiraken jengkar paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Thank you.
jenjang kancing langit kelapa-lapaton lirikin sanggeng risang mawe gandrung ing jagat diwa batur ya jagat pangestu ngoro wanter dawing wang pikulun bodo menang jebul ngonku duwe lelakon kaya mengkini mung bakal kini aryo jalaran tu medaing kanugrahan yo bakal tak antepi moro seksenono dino samengku aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti bakal prapteng negara Ngastina sapa ing bakal gendak sikara karo Petruk aku ingkang ora nrimakake legane atiku Yopolo Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah unggih srogatite ing jagat Dewa Bathara Rudra Duryudana kakang kuwi Paman Arya wonten dawuh Bawana wonten dawuh Ger mengarep mudhar iku dadi kanggo sandangan sing genep nganggu iket, nganggu surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara. Nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah. Kinarya tumbal lan sarat srana. Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken ikhlas karo nyawamu mboten ikhlas sebab napa nyawa ora le njaluk nyawa ora le tuku mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu sing landhep lho ladinge mun nganti mengek-ngek-ngek-ngek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulumu Panakawan Petruk Paman. Wonten dawuh. Mang caweske bedhomo sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh, Nggih. Samengku bakal kelakon benjanggaku. Gonku mateni Petruk kandrung bolong holo tanpa rupa kowe kekuataning para Pandhawa. Oh, monggo Ger sampun ngantos kekatan anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun pejahi rumiyin. Rudra, nggih. Pun kakang melu seneng dene siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawana. Sarono patine Petruk muga-muga tambah wuwing elmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Brira iki sekseke Petruk kudu tekaning pati. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lirikin canging saking risang mawe gandrung. Ing sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk nengge Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negari Ngastina mundi dawuh timbalanipun sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayomi dhateng pun kantong bolong mila sigra minggah wonten ing Datuloyo nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah dawah kalenggak melajar pati sengkuni lumajar sedaya sawi lumajar jerih pengawihipun sang Bambang Surasekti.